kelas muka dikira wawancara gaul. Saiki kok gengsi yang Ning, orang kabeh kudu gengsi. Sing penting tase bisa kanggo gawa buku lan rapi. Ora perlu larang-larang, Ning. Kowe kok kadang kepikiran? Bu, wonten kanca kula ing sekolah seneng ngendikan menawa kudu gengsi. Kula kados rumangsa kurang amargi boten saged kados piyambakipun. Lu, aja nganti kowe kehilangan jati diri mung amarga gengsi. Wong urip iku dudu bab apa singkatan nanging bab ati sing tulus. Wong bener iku sing bisa nerima lan tetap jujur. Panggung dipun atur dados ruang kelas. Kursi lan meja disusun rapi. Para siswa melebet kelas sawetawis nggawa buku. Nanging ana sing ngagem barang-barang mewah supaya katon wah. Kula lebih mikir menawa dados bocah menikah terdapat sediksi. Terdapat tinggal langsung saya dibintang sedikitpun. Nanging sabda kula masa menikah, namun jangan capek. Kulo yakin, laku mesti menawi dados awake dhewe kanthi jujur. Gengsi boten salah, nanging sampun kantos ngilangaken jati diri. Pak, yang nikah sederhana dan jujur, tanggung disenangi, timbang nikah pamer. Pak, ya ingkang memikir gengsi, kula saged nrimo lan gampang asu menawi kalah karo wong liya. Pancen bener urip iku lebih ayem ge yen kita ora kabusen gengsi. Elinga unggah-ungguh iku kudu menjaga rasa dudu mung kanggo pamer. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak. Wis sami. Rasa numpang pundi, kula sosok kakek mikir gengsi, nanging samangika kula pengen urip sederhana. Mboten apa-apa nih, kabeh wong mesti sinau saka pengalaman. Sing penting saiki awake dhewe bisa pada rukun lan saling dukung. Ora napa-napa nih, kabeh wong bisa owah. Sing penting kowe gelem nyoba sing dadi leuwih apik. Ratri nganggo seragam rada lawas ning tas resik. Ningrum mlebu karo tas anyar lan sepatu larang.